apa? Sekarang kita masuk ke Pasar Kemiri. Sekarang tanggal 30 April 2022. Bagaimana kondisinya? Mari kita muter di sini. Oh, ramai juga. Rame. Kita tanya harga peci. Di tanglet peci gini pinteran, Pak. 30.000. Ingkang saya pintenan. Yang bagus sampai 50. 60. Selain tong mriki peken pundi mawon, Pak? Lotong ketawi naun. Pituruh nggih mboten? Pituruh. Wingi berarti tong pituruh. Wingi tong pituruh. Potong perembun nggih mboten? Perembun nggih, ta. Tak peken perembun, perembun. Asmane pun Pak sinten, Pak? Pak Ahmad. Pak Ahmad. Dalemipun pundi? Kumen. Kumen pundi? Bandung. Bandung. Bandung Kruni. Oh. Mergo alian rame niku nggih. Ajen iki rame. Nah, kalian dinten-dinten. Nggih, peken mriku mboten. Kula free nate rin. Seniki mboten? Mboten niki. Lha kenging napa? Wong malah tuan rumahe. Nggih, kepengin sing benten lah. Oh, nggih. Pengin suasana baru. Nggih, nggih. Matur nuwun, Pak. Nggih. Berembang pintenan? Berembang saya ini 32, ini 35. Oh. Bentenin apa? Bentenin apa? Bentenin apa? Maksudnya? Bedanya kecil sama agak kecil. Oh, atas niku. Monggo, Bu. Tanglet riyen nggih. Wah, ternyata kembali lagi. Ditanglet, Pak. Bendur gini pintenan. 35. Sami mawon niku. Nggih, 40. Nggih, nggih. Matur nuwun, Pak. Napa itu wis iki yo? Napa itu wis? Melih. Apal kali keluar? Ya apalah. Bergambar-gambar kiri sami. Cobailah. Oke, matur nuwun, Pak. Pas kebetulan orangnya sama nggih, kula malah kelalen pun. Wangi foto, iya kayak gitu. Lele pintenan, Bu? 20 pinten? 24. Ser beti, ser beti. Lapiring. Lele ternyata 24. Nila pintenan. Tiga gangsam. Daging pintenan. Pintenan itu daging ayam. Nggih. 45. Naik kemarin 40. Naik katrah ya. Gara-gara lebaran apa? Oh, gitu. Daging napa nih, Bu? Nggih, sing pun sapi, Pak. Pinten iki regine? Regine nggih. Nek regi biasa kan 13, tapi iki regi lebaran iki ada konten sing 16 sampai 15. Nggih, lumayan nggih. Lumayan naik katahe. Nggih, wong kan tenang ndak keping-ping.
nggih. Terus. Biasane nggih mangan 103 dosa. 1 swidak ngantos nggih. Nggih, 100 dan 100. 150 nggih kadek 100. Terus, Bu, nggih. Nggih. Bumbu dapur. Ah, ya kayak wong e. Ya jeneng apa? Los busana. Syukur. Permisi nggih. Lombok dugi pundi dugi pinten? Tanggal triyen. Esok sibuk nih. Tanglet Bu, Lombok ngantos pintenan. Lombok ngantos pintenan. Nggih, regine ngantos pinten sini? Kawan dosa. Menawi niki? Sami. Oh. Dan niki pete pintenan. Sekeris pintenan iki. Pete 50.000. Tonon Bu. Padah kupat niku pintenan Bu. Bu, tanglet padah kupat pintenan. Oke, niki sedasa. Sedasa saiket niku. Nggih. Ngono Bu. Thank you.
pedes. Semoga informasi tadi bermanfaat ya buat teman-teman semuanya. Kita sekarang keluar dari Pasar Kemiri. Coba lagi di episode selanjutnya. Pisang lagi pintenan. Pisang. Pinten terkini. Ambon. 15. Ini kira raja uter ya? Mas. Oh, nama. Kang Latrin, Bu.